Lorop sirep sidem permanem datan ana sabewening malang arisik datan sabewening malang arisik rono rotan samira kaget mampah sini demeng swasana sami ame minta marang kanuguraning Gusti Kang Murbeng jagat tampri kalisa ing dening para putra. Ibu Pertiwi. Lorep sirep sidem permanem. Datan sabewening walang ngarisik rono-rotan sami rono kang datan mampah ngadhep wujuding kuku sing dupa kang kumelun kang gandanya mangambar-ngambar pangambar-ngambaring antariksa pinangka pratandha kawiwitan risang bapa atur asuguh sesaji mboten to ateges minta marang jin setan meriben tayangan ugi para begasaan nanging risang bapa ane nyuwun marang kanugrahane Gusti Kang Murbeng jagat salantaran dening para danyang kaki danyang kang mengku ing mriki para danyang kaki danyang kang mengku ing mriki kawula sarombongan nyuwun ditambahing pangestu mugia pagelaran awit ngantos waripara tinepi sakehing Durgama Judi Jaya Jaya Wijayanti kalis ring sambikala Surawijaya. Nah.
sigra nayaka ngayai karya pakarya ning praja kumreget sekot tanca tali wanda manunggal setya dapya enak asri swarane kumuruh samya rabat arsi estu praja dewanya sang nata sajuru-juru ngayahi karya Sikra nayaka ngayai karya pakarya ning praja kumreget sengkot samso tali wanda manunggal setya dapya enak asri swarane gumuruh samya rabat arsi estu praja dewanya sang nata sajuru-juru ngayahi karya kumreget sengkot tanca tali wanda manunggal setya dapya enak asri swarane kumuruh samya rabat arsi estu praja dewanya sang nata sajuru-juru ngayahi karya kumreget sengkot tanca tali wanda manunggal setya dapya enak asri swarane gumuruh samya rabat arsi estu praja dewanya sang nata sajuru-juru ngayahi karya
sampun paripurna nggih Sang Bapa Sugih saji lampahi kandhara jati nebihna sagehing bilahi. Risang Bapa jumeneng wonten ing papan pagelaran agung muti mustikaning pecut kang aran pecut Kyai Samandiman ingin Sang Bapa gumleger swarane. Kemobat kemabit kadya bututena Sang Nagaraja. Wah! Raga! Sura Wijaya. Ucuk ing pecut Samandiman ibani Bantala sami sakala. Nuaken rada-radane ngangge gara-gara wardining gara kang sumundha ing antariksa gonjing Mardya Kundha manik pindha renget kang dadi sutel Mbandini. Kaya jebol-jebol palawange sela mata kap kemitera peti dirang Hyang Antabaga kawahyamane loka. Wah, raga! Sura Wijaya. Sumehing mulat madangi jagat tentrem ayem marganing rahayu sak beja-bejane wong kang lali. Isih beja wong kang sugih eling lan waspada sapa kang nandur besok bakal ngunduh wohing pakarti ngunduh wohing tumindak. Risang Bapa hanggedruk bumi kaping 3 pratandha meminta marang anugrahane Gusti Kang murbeng jagat amrikali ing dening para putra. Wah, raga! Sura Wijaya. Mata kaji Panca Hendriya. Panca kasebat dulangan lima indriya kang darbe pengangen-angen ambe rada bayine patang prakara nafsu sinidhi kara mandeng pocak pucuk ing grana. Ana jroning ngayung-ayun lati jroning marotama bebasan ta jroning mati. Mati jroning urip-urip jroning mati amung nglayap-ngliyup ing ngaliyup sumusuh ing rasa sejati manunggal Sang Bapa. Wah, raga! Sura Wijaya. Para kadang sutresna budaya kang telah putri kang satermaten para rawuh ingkang minulya. Pinangatur ngaturaken sugeng siang sugeng pepanggihan kaliyan kalangsa kanca pagelaran seni Kuda Kepang Sura Wijaya ingkang mijil saking tlatah Gondang Tulungagung Jawa Timur Indonesia. Oke kang sami kasengguyung dening Vesia profesional audio saking tlatah Kutha Tahu Kediri Raya ingkang sami derek mangayu bagya paring panglipur wonten ing karsa panjenengan sami awit siang sonten ngantos dalu samangke. Kala sakanca saking Sura Wijaya ugi badhe ngaturaken pasugatan ingkang monggo sepindah medali Mentari Kuda Kepang saged